Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi jami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidz dzullam, amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah dahat kinabekten, ingkang tansah kawula ajeng-ajeng, kawula antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Sedaya para bapak kiai, para ibu nyai ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa ta'ala, ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyaaken beliau Al-Mukarram Bapak Haji Asnawi selaku Bapak Kepala Desa Banyuwangi dalah sedaya jajaran perangkat desa, sedaya pejabat pemerintah, tokoh masyarakat ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa ta'ala. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyaaken, kita sedaya dereki Bapak Ketua Suriah Ranting Banyuwangi, beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Nur Ahsan ingkang tansah kita dereki, kita mulyaaken. Ugi menika dumateng Ketua Tanfidiyah Ranting Banyuwangi Al-Mukarram Bapak Supriyanto ingkang tansah kita dereki ugi dalah sedaya para bapak kiai suriyatan wa tanfidiyatan ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa ta'ala. Nun sewu saderengipun ugi ingkang tansah kita mulyaaken, kita sedaya dereki beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Mudakir, Al-Mukarram Romo Kiai Haji Isa ingkang tansah kita sedaya mulyaaken, kita sedaya dereki dalah kagem sedaya para bapak kiai, bapak haji, ibu nyai, ibu hajah ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa ta'ala. Terkhusus Al-Mukarramah beliau Ibu Nyai Hajah Faizah Aliyul Munib ingkang tansah kita sedaya antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi ingkang tansah kita dereki beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Anifah Muqaddas ingkang tansah kita dereki, kita sedaya antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Beliau selaku Ibu Pembina Fatayat PAC Bandungan. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyaaken, kita sedaya dereki beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Mudiyah Mudakir Muhtasor ingkang tansah kawula mulyaaken. Ugi beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Zuliyatin Nisfil Laili ingkang kita dereki ugi kita sedaya mulyaaken. Ingkang tansah kita sedaya dereki beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Durrotul Lami selaku Ketua Fatayat PAC Bandungan ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa ta'ala. Ugi senior kula menika Bulik Nyai Santi ingkang tansah kita sedaya mulyaaken ugi senior ingkang luar biasa beliau Al-Mukarramah Nyai Sofwil Widat ingkang tansah kawula mulyaaken, kawula dereki. Ugi kagem menika nggih matur sembah nuwun, masyaallah. Iki saking grogine kula di antara sedaya para ibu nyai ngantos Dipun napa aturi niki mimik ngantos leno niki nggih, Mbak. Masya Allah, estu niki grogi sanget niki, Mbak. Matur sembah nuwun, Ibu. Saestu menika ingkang tansah kamulyakaken Allah, beliau Al Mukarramah Ibu Latifah selaku Ketua Muslimat Ranting Banyuwangi, ugi kagem Ketua Ansor beliau Al Mukarram Bapak Abdul Malik, ugi kagem Ibu Ketua Fatayat Ranting Banyuwangi Al Mukarramah Ibu Eniatul Inayah, sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala, boten kasupen ugi dumateng sedaya jajaran kepengurusan Fatayat Muslimat PAC Bandungan ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun, sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen ugi dumateng sedaya ibu-ibu muslimat, ibu-ibu Fatayat PAC Bandungan ingkang rawuh wonten mriki, ugi mbok menawi ingkang sakmenika dereng rawuh ingkang saestu kawula mulyakaken, kawula takdimi, ugi kagem sedaya ibu-ibu hadroh ingkang saking Banyuwangi mawon nggih, ingkang saking Banyuwangi ingkang sangat luar biasa, sangat istimewa nggih, Mbah, nggih. Istimewa napa istimewa niki, Ibu? Oh, sampun istri sedaya. Oh, dereng. Oh nggih, tasih wonten ingkang tasih nganu nggih, mangke single nggih. Somo kalih ingkang matur berartos. Nah, teng mriki ingkang istimewa dan istimewa saestu sedaya ingkang luar biasa, ugi mboten kasupen dumateng sedaya banom-banom NU, Bapak Banser, Ibu Garfa, sedaya ingkang kita mulyakaken. Mboten kasupen dumateng Bapak Sound System, matur suwun sampun membuat suwantening kula cetar membahana nggih, Mbah, nggih. Sedaya somo midhanget, mugi-mugi Pak Sound System kados biasa kita dongaaken tambah laris. Allahumma amin. Niki sound systemnya saking pundi, Pak? Oh, saking Jogja mawon, jujuk saja. Walah nggih, alhamdulillah. Boten kasupen ugi dumateng bapak-bapak sound system malih, ya Allah, kemutane kok sound system mawon. YouTuber nggih, Pak, nggih. Nuwun sewu, bapak-bapak YouTuber ingkang tansah kita mulyakaken, sedaya ingkang rawuh, pemeriah adicara, Ibu Ambon Manise dan lain sebagainya ingkang saestu mugi-mugi ingkang nembe pados maisyah pinaringan rizki ingkang halal barokah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saderengipun monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala, ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan karohmatan dumateng kita panjenengan sedaya sehingga wonten saah menika kiyambek waget makempal manunggal kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya, pemimpin umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat, nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kala kepengker kawula katimbalan kalian beliau Al Mukarramah Ibu Nyai Eni dalah sedaya sahabat-sahabat Fatahiyat, ibu-ibu muslimat saking ranting Banyuwangi dipun dawuhi sowan wonten mriki nderekaken panjenengan sedaya. Mbok bilih saestu menika kula grogi sanget, Mbah, keranten Bandungan niku gudangipun ngelmu nggih, Mbah, nggih. Sampun gudangipun ngelmu sedaya, somo alim alamah sedaya somo teng mriki. Saestu piyantun-piyantun ingkang istimewa, menika kula grogi ngantos sumuk kemringet, iki keringete sak jagung-jagung nggih, Mbah, nggih. Masya Allah, nuwun sewu, Bu Nyai. Nah, menika saestu sak mangke mbok bilih anggen kawula matur kathah kekiranganipun saha kathah kalepatanipun, saestu nyuwun agunging pangapunten. Ngaten nggih, Mbah, nggih. Iki tasih semangat napa mboten, Mbah? Tasih. Kula tes riyen, kula napa ajak pantun riyen nggih, Mbah, nggih. Mangke bakdo pantun niki sanes solawat, niki pantun, bakdo pantun nembe solawat. Ngaten nggih mangke. Tapi kula nopo tes riyen. Shallu ala Nabi Muhammad. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu dos pundi kabare? Saya kirang kompak nggih, Bu, nggih. Tasih wonten ingkang ngiling-ngilingi snack nggih. Nggih. Kula wangsuli nggih, Bu. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu dos pundi kabare? Alhamdulillah. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu mugi lancar rezekine. Amine kompak nggih, Mbah, nggih. Masya Allah. Monggo sareng-sareng dipun sholawati riyin nggih, Mbah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Mugi ingkang sampun radi lemes, ical lemese nggih, Mbah. Niki sampun lemes napa dereng? Sampun ngantuk napa dereng? Sampun dahar napa dereng? Alhamdulillah dereng, Bu. Walah, Masya Allah nggih, mangke kondur saking mriki enggal-enggal dahar ngoten nggih mangke. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu bingah remen sanget kawula waget lumarap sowan dhateng sedaya ibu-ibu sedaya menika banom-banom NU wonten PAC Bandungan. Saestu bingah remen niki kegiatan ingkang sanget sae, kegiatan ingkang sanget istimewa, ingkang kuwatah sanget kemanfaatanipun nggih mangke. Kathah manfaate, kathah sanget insyaallah barokahe, Allahumma amin. Salah satu kemanfaatan saking kula lan panjenengan sami nindai pengaosan, nindai selapanan muslimat, selapanan fatayat niki nopo sing sakjatose biasane nek yah menten niki teng dalem meresani sinetron wonten enten, ingkang biasane yah menten niki teng dalem scroll TikTok enten, piyantune nggih rawuh sebelah pundi? Oke, nah werni-werni nggih mangke. Nah, nun sewu, ingkang biasanipun yah menten niki kula lan panjenengan sami tasih scroll-scroll, tasih mresani sinetron, ingkang kadang antuke mresani tanpa ngemut-ngemut Gusti Allah, dengan adanya kiyambak tindak fatayatan, tindak muslimatan, tindak selapanan, kita sedaya dados kersa dikir dumateng Gusti Allah. Kersa ngemut-ngemut nikmat nikmate Gusti Allah. Kersa tindak pengaosan nambah ngelmu kula lan panjenengan sedaya. Insyaallah boten namung nambah ngelmu tapi ugi nambah amaliyah kita panjenengan sedaya. Amin ya robbal alamin. Kula kemutan, Mbah, dikir niki sangat penting nggih, Mbah, nggih. Dikir kula lan panjenengan sami, emute kula lan panjenengan sami dumateng Allah Subhanahu wa taala niki sangat sangat penting. Gusti Allah sampun ngendikani, innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Dawuhipun Gusti Allah sampun jelas, sampun cetha. Gusti Allah sudah memperkenalkan zatnya kepada kula lan panjenengan sedaya. Kiyambek nggih ampun ngantos teng mriki pun diajak tepangan kalih Gusti Allah kok boten kersa ngemut-ngemut Gusti Allah. Kemutan mbah setunggaling dawuhipun Kanjeng Nabi ngendikaaken afdhaludz dzikri la ilaha illallah wa afdhalud du'a alhamdulillah. Teng mriki di selapanan ini kita panjenengan sedaya sampun sareng-sareng pikantuk paket combo, ngoten nggih Mbah nggih, paket komplit, paket komplit, ngoten nggih Mbah, paket komplit. Kita sedaya dipun ajak pikir nggih, dipun ajak ndedonga dumateng Gusti Allah. Kalau wau sampun dipun tuntun sareng-sareng nggih Mbah nggih, werni-werni dikire. Nah, niki salah satu dawuh afdhalu dzikri, apik-apike dzikir nggih menika ketika kula lan panjenengan sedaya kersa ngucapaken la ilaha illallah. Ngaten nggih Mbah, sedinten niki antuke maos la ilaha illallah pun ping pinten? Ping kathah nggih Mbah. Alhamdulillah. Antuke syukur alhamdulillah, maos alhamdulillah sedinten pun ping pinten? Kathah nggih Mbah, pun boten hitungan nggih Mbah. Allahumma amin. Nah, niki pentingipun dzikir. Setunggaling dawuh malih ngendikaaken Mbah, kullu syai'in siqalun wa siqalul qalbi dzikrullah. Sedaya perkawis niki mesti wonten alat pembersihnya. Kita sedaya badhe nyuci ageman niki wonten merek Daya, So Clean, leres napa mboten Mbah? Nah, nyumanggaaken panjenengan ingkang pundi ngersakake bersihke ngagem So Clean nggih waget, ngagem Daya nggih waget, ngagem Rinso nggih waget. Sedaya perkawis niku wonten pembersihnya. Kita sedaya badhe nyampari latar, nuwun sewu nggih Mbah nggih, latar niki kiyambek nek badhe nyaponi, badhe ngresiki mawi samparan utawi mawi sapu, leres. Nah, kedah ngagem Ikra ugi nggih mangke, sapu kalih Ikra. Kita sedaya badhe ngepel masjid kedah ngagem alat pel, ugi wonten malih super pele. Niki termasuk siqalun, pembersih. Lajeng napa? Wasiqalul qalbi dzikrullah, pembersihnya hati ingkang waget ngresiki manah kula lan panjenengan sami niki adalah zikir dumateng Gusti Allah. Insya Allah Mbah, nek kita sedaya teng manahe dipun kebai Gusti Allah, dipun kebai ngemut-ngemut Gusti Allah, manahe dados bersih. Allahumma amin. Manah kotor, manah gerah niki sangat luar biasa nyumpegine. Leres napa leres Mbah? Leres. Ingkang ngayem-ngayem manah kita panjenengan sedaya, penggalih kita panjenengan sedaya niki mboten sanes kejawi ngemut-ngemut Gusti Allah. Nek kemutan utang raose susah nggih Mbah nggih. Kula asring matur niki ngemutaken nek kemutan utang raose susah. Babakan duniawi napa kemawon niki ndamel susahe manah kula lan panjenengan sedaya. Nek le menggalih kenemenen, leres nggih Mbah, menggalih arta kenemenen nggih. Halo Mbah, bingah napa susah? Nek pas artone sekedhik. Ah, susah nggih Mbah. Nah, niki perkawis donya niki ndamel manah kula lan panjenengan sedaya kirang sekeca, ndamel manah kula lan panjenengan sedaya dados menggalih ingkang werni-werni, ngraosaken kemrungsung. Tapi insya Allah menawi zikrullah, kersa zikir dumateng Gusti Allah niki ndadosaken manah kita ayem, ndadosaken manah kula lan panjenengan sedaya bersih saking segala penyakit ati. Allahumma amin. Pun ngantuk napa dereng? Dereng. Nah, niki kula maturi pindah nggih Mbah. Lajeng napa penyakit manah niku werni-werni. Penyakit ati niku sangat kathah. Salah satunya adalah hasud. utawi iri, dengki, meri, srei. Enten, Mbah, ingkang kadang kados mekaten? Enten, piyantune nggih rawuh, jilbabe napa, Mbah? Cemeng, Masya Allah. Mboten nggih mangke. Teng mriki, nuwun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kadang kita sedaya niki hasud dateng sedaya kenikmatane piyantun sanes. Wonten tiyang sanes nembe mawon teng mriki ngedakaken kulkas enggal, ndelalah musim benter napa asrep, Mbah? Nggih asrep-asrep benter nggih mangke. Nah, niki kadang enten tanggine ngedakaken kulkas enggal, kita sedaya ngraosaken iri, meri, dengki, srei. Naudzubillahi min dzalik. Kadang kita sedaya mresani wonten tanggine sampun mencapai cita-citanya, kiyambek tasih dereng, tasih wonten ngandhap, kita sedaya teras iri, kita sedaya teras meri. Niki adalah setunggaling penyakit manah. Padahal, Mbah, hasud niki waget ndadosaken kesaenan kula lan panjenengan sami gugur di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Mugi-mugi kiyambak dikiyataken nggih, Mbah, nggih. Mugi-mugi mboten dados piyantun ingkang teng mriki remen mresani piyantun susah, susah mresani piyantun remen. Enten, Mbah, ingkang modele ngoten? Kathah, Masya Allah. Tapi Bandungan mboten nggih mangke. Insyaallah teng bumine Gusti Allah ingkang sanes Bandungan. Nah, niki kadang wonten golongan piyantun-piyantun sing remen sanget nek ningali tanggine susah, tapi susah sanget nek ningali tanggine remen. Insyaallah mugi-mugi kita sedaya dikiyataken, dipun jagi kalian Gusti Allah sehingga dados piyantun ingkang waget nderek remen kalih sedaya kenikmatane tiyang sanes. Allahumma amin. Niki kula terasaken hasud niki waget memakan utawi membakar sedaya kesaenan kula lan panjenengan sami, melebur kesaenan kula lan panjenengan sami. Kama kados dipun ngendikaaken teng mriki, kados nek kok api utawi geni niki mbakar setunggaling kajeng ingkang kering. Kajeng kering, kajeng garing niki nek dibakar ngagem api langsung kobong nggih, Mbah, nggih. Benten kalian kajeng ingkang tasih teles utawi basah. Semanten ugi kesaenan kula lan panjenengan sedaya nek kok teng mriki sampun ngibadah werni-werni, sampun kagungan ngamal werni-werni, delalah kok manahe kagungan sifat hasud, maka kesaenane bakal dilebur kalih Gusti Allah. Mugi-mugi kiyambek dijaga. Ngaten nggih, Mbah, nggih, ingkang kagungan kala wingi radi enten hasud-hasute, radi enten iri-irine, radi enten meri-merine. Mugi-mugi dengan dikir dumateng Gusti Allah, kemutan dhateng Gusti Allah, dadosaken kita panjenengan sedaya dados bersih manahe. Amin ya robbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Kekasih kita Nabi Muhammad. Sareng-sareng ngendika Nabi Muhammad. Ngaten nggih, Bu, nggih? Dereng ngantuk nggih, Bu, nggih? Alhamdulillah. Kekasih kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, tauladan kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Bersama Engkau damai hatiku, ya Rasulullah Salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji al-fatayati radal alamin ya uhaila judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Dereng ngantuk? Dereng. Lanjut nggih, Bu, nggih. Mriki selingan, alhamdulillah nembe sareng-sareng muji dumateng Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kita sedaya tambah mahabbahe dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken penyakit manah nggih, Mbah, nggih. Niki monggo sareng-sareng mugi-mugi kita sedaya dados sing kala wingi manahe radi grenjel-grenjel, manahe kadang sulit menerima nasihat, wonten napa mboten, Mbah? Kadang nek diparingi pangendikan niki mboten nampa tapi malah muring-muring. Enten? Piyantune nggih rawuh malih. Masya Allah, komplit nggih, Mbah. Nah, niki kadang kula lan panjenengan sedaya ketika diparingi pangendikan, diaturi pangendikan, diaturi teng mriki nasihat werni-werni, kadang boten kok nampi malah mesegul. Keranten nopo? Mbok menawi manahe kita sedaya niki kirang bersih, malah kadang wonten nek kok piyantun sing angel menerima nasihat niki sampun dipun wastani manahe pejah, naudzubillahi min dzalik. Pramila adanya selapanan selapanan ngenten niki ndandosi manah kita sedaya, nyirami manah kita sedaya supados mboten pejah. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Ibarate taneman nek mboten disirami kanthi toya utawi air, dangu-dangu layu. Semanten ugi manahe kita sedaya menawi mboten disiram ngagem ngilmu, mboten disiram ngagem dzikir dumateng Gusti Allah. Nderekaken sedaya ibu nyai, ibu nyai ingkang napa wonten dhateng Bandungan niki saestu ndadosaken manah kita sedaya ndak mboten kopen nek mboten nderek. Ngaten nggih, Mbah, nggih. Kathah sanget wonten Bandungan kita sedaya, monggo selapanan wonten mriku, selapanan wonten mriku dipun dereki, insyaallah manahe gesang, Allahumma amin. Niki kembali ke penyakit manah nggih, Mbah. Setunggal napa wau, Mbah? Halo, nggih, enten sing sampun supe? Nuwun sewu, Mbah, panjenengan menawi ngiris nganu napa niku kobis, bakdone ngiris wortel diparingi tepung, disukani air, digoreng dados napa? Masya Allah, nek niku kemutan nggih, Mbah, nggih. Pun mboten napa-napa. Nah, niki pentingnya selapanan nggih, Mbah. Kadang kita sedaya bakdo dipun ngendikani pun supe, wonten? Wonten malih. Nah, niki pentingnya selapanan, kita sedaya dipun emutaken ben selapan. Kita sedaya dipun ajak setiap selapan sing kala wingi sampun supe kalih napa ingkang sampun dipun ngendikaaken Bu Nyai menika dados kemutan malih. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Niki kula aturaken penyakit manah ndak boten rampung-rampung. Niki ket wau malah ngendikane ngalor ngidul. Penyakit manah sepindah kala wau hasud. Saklajengipun wonten malih, Mbah, teng mriki sombong, preso sombong nggih, Mbah, nggih. Batorul haq wa azmun nas. Ingkang dipun wastani sombong niku kita sedaya mboten kersa utawi menyangkal dhateng sedaya kebenaran, ugi teng mriki ngece dumateng tiyang sanese, dumateng menungso lintune. Kita sedaya merasa lebih baik daripada tiyang sanes, naudzubillahi min dzalik. Kadang wonten contone nggih, Mbah, nggih, tanggine teng mriki mboten jilbaban. Nah, kita sedaya langsung, nah kae yu kae ora kudungan. Aku lho ning ngendi-ngendi kudungan berarti aku luweh apik daripada yu kae. Enten? Enten, Mbah, mboten nggih, Mbah, nggih? Insyaallah mboten enten. Nah, niki kadang kita sedaya ndadosaken manahe sombong, merasa lebih baik daripada orang lain utawi malah, nun sewu, ngece dumateng tiyang sanes. Alah, kae wis kakehan dosa, wis ra kudungan, karo bojone galak, ana maneh teng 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 teng. Enten, Mbah? Enten. Enten sing rewang-rewang malaikat rokib atid nggih wonten, Mbah. Nggih, nyateti ngamale tanggine, ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, teng mriki kadang kita sedaya ewang-ewang napa ne tugasipun malaikat rokib dalah malaikat atid. Mboten sah nggih, Mbah, nggih. Kita sedaya berusaha monggo sareng-sareng introspeksi diri sakderenge mengoreksi tiyang sanes. Mugi-mugi dimampuaken kalih Gusti Allah nggih, Mbah. Keranten sedaya ingkang dadosaken mampu napa mboten kita niki mboten sanes kejawi namung Gusti Allah. Nah, kembali ke sifat sombong. Padahal teng mriki nek kok wonten piyantun sing tenggen manahe nggadahi sifat sombong, dipun dawuhaken la yadkhulunal jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibar. Boten badhe melbet suwarginipun Gusti Allah. Man kana fi qalbihi, sinten mawon piyantun ingkang tenggen manahe, tenggen atine niki nggadahi sifat sombong, meskipun namung sekedhik, sauprit ngoten nggih, Mbah, nggih. Nek basa Kaliangkrik teng Bandungan nggih wonten sauprit nggih, Mbah. Nah, meskipun namung sauprit kok nggadahi sifat sombong niki ewet melbet suwarginipun Gusti Allah. Kiyambek kepengin swarga sedaya nggih, Mbah, nggih. Mugi-mugi kita sedaya dipun hindarkan, direksa saking sifat sombong, amin ya robbal alamin. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kenang napa kita sedaya niki kok mboten dipun parengaken gadahi sifat sombong, merasa kiyambek piyantun sing paling sae, napa malih, nuwun sewu, ngantos ngenyek tanggi tepalihe, ngenyek sederek-sedereke. Keranten nasib kula lan panjenengan sedaya teng ngajeng niki kiyambek boten mangertos. Leres nggih, Mbah, nggih, sing sak menika ketingali sukses, ketingali sugih, ketingali pangkate sampun inggil, bisa jadi 5 hari ke depan kalih Gusti Allah dipun idakaken derajate. Wonten ingkang sing sak menika ketingali piyantun asor di hadapan manusia, tapi sedinten malih, setahun malih dipun inggahaken derajate langsung kalih Gusti Allah nggih wonten. Pramila tidak ada alasan kita panjenengan sedaya nggadahi sifat sombong. Napa malih nek kok teng mriki pas kiyambek sombong dipun pendet nyawane kalih Gusti Allah. Ngeri nggih, Mbah, ngeri. Mugi-mugi kita sedaya dipun reksa. Keranten napa ugi alasane kula lan panjenengan sedaya ampun ngantos nggadahi sifat sombong, sepindah nasib kita ke depan tidak pernah tahu, tidak akan tahu napa nasibe kita sedaya. Ugi teng mriki kita sedaya gesang teng alam donya niki namung sementara. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika Gusti Allah sampun ngersakaken teng mriki sampun dumugekaken titi wancine kula lan panjenengan sami, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kiyambek boten waget nyang-nyangan kalih Gusti Allah. Nek pun wancine tanggal menika, dinten menika, wayah menika, maka kiyambek tidak bisa mengenyang, preso mengenyang nggih, Mbah, nggih. Boten kados kiyambek pas tindak peken. Nuwun sewu. Teng mriki kiyambek nek tindak peken kadang wonten, Mbah, kobis sing asline sekilone 10.000 dados 2.000. Leres? Nggih, sing ahli nyang-nyangan ibu-ibu napa bapak-bapak? Ibu-ibu wonten nggih, Bu, nggih. Piyantune nggih rawuh. Nah, kita sedaya niki sing biasane nyang-nyangan wonten peken. Menawi sampun dumugi titi wancine Gusti Allah ngersakaken nyawa kula lan panjenengan sami kiyambek boten waget nyang-nyangan kados pas wonten peken. Pramila napa, monggo kita sedaya persiapkan kanthi husnudzon kalih Gusti Allah. Boten namung husnudzon kalih Gusti Allah, tapi ugi teng mriki husnudzon kalih kawula kawulanipun Gusti Allah. Ngaten nggih, Mbah, nggih. Dados kiyambek boten mangertos kok teng mriki enten piyantun sombong, merasa wong nika elek kiyambek sing paling sae. Nun sewu, boten ngertos mbok menawa piyantun sing kiyambek cap elek niki kagungan ngamal tersembunyi. Ngaten nggih, Mbah, nggih. Niki nggih boten mangertos. Pramila tidak ada alasan kula lan panjenengan sami gadhahi sifat sombong. Shallu ala Nabi Muhammad. Dudu ayune, dudu baguse, ajine menungso mungguh Pangerane, nanging akhlake, budi pekertine, tindak tanduke ing saben dinane, tindak tanduke ing saben dinane. Sareng-sareng ya Rasulullah nggih, Mbah. Pun ngantuk, pun lir-lir niki? Oh, dereng nggih. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'asy syani wa darajati, adfata yadi radal alamin, ya uhayyal judi wal karami, ya uhayyal judi wal karami. Dudu pangkate, dudu sugiye, mungguhe Pangeran iman lan takwane, nindakake perintahe, ninggal larangane, besok ngamale diunduh-unduh dhewe, besok ngamale diunduh-unduh dhewe. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'asy syani wa daraji, adfata yaji radal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tegen mriki penyakit manah sepindah wonten hasud, saklajengipun wonten sombong, wonten malih ujub nggih, Pak, nggih. Ujub niki dos pundi? Merasa bangga dengan dirinya sendiri sehingga teng mriki sak mangkih merendahkan orang lain. Menawi syukur kalih ujub niki benten nggih, Mbah, nggih. Nek mensyukuri, alhamdulillah Gusti Allah sampun maringi soco kalih ingkang sehat kagem tindak ngaos, niki asmane syukur. Tapi nek ujub, bangga kalih awake kiyambak ngantos teng mriki ngraosaken tiyang lintune awon, kita sedaya sing paling sae, niku ingkang dipun wastani ujub. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Insyaallah menawi kula lan panjenengan sami napa malih sederek-sederek wonten Bandungan niki kula yakin. Sedaya kagungan sifat syukur dumateng Gusti Allah. Allahumma amin. Enten Mbah ingkang teko-teko teng mriki angen-angen menggalih-menggalih, alhamdulillah diparingi irung bolongane kalih madhep mandhap. Pun nate, Mbah? Sampun. Menawi madhep nginggil nek pas jawah dos pundi, Mbah? Nah, nggih nganu nggih mangke kejawahan nggih, Mbah. Nah, niki monggo kita sedaya sareng-sareng napa nggih, Mbah, mengalihkan isu utawi mengalihkan sifat-sifat awon tenggene manah kula lan panjenengan sedaya dengan cara sepindah dikir dumateng Gusti Allah, ngathah-ngathahaken dikir keranten wau dipun dawuhaken sedaya perkawis wonten pembersih, wasiqalul qalbi dzikrullah, pembersih manah kula lan panjenengan sedaya, micellar water nek cara make up nggih, Mbah, nggih. Nah, niki pembersih manah kula lan panjenengan sami dengan cara ngathah-ngathahaken emut, ngathah-ngathahaken dikir dumateng Gusti Allah. Monggo sareng-sareng dikir niku werni-werni nggih, Mbah. Ingkang remene solawat nggih solawatan, ingkang remene maos kalimat hauqalah nggih maos kalimat hauqalah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki khasiatipun kathah ugi mujarab nggih, Mbah. Panjenengan sampun nate midhanget criyose sahabat Auf bin Malik? Sampun nate, Mbah? Dereng. Preso sahabat Auf bin Malik nggih, Mbah, nggih? Preso napa dereng? Dereng. Nggih, menawi kalian Happy Asmara preso, Mbah? Preso, Masya Allah, tepang besti nggih, Mbah, nggih. Nah, niki setunggaling sahabat, Mbah, nate matur dumateng Kanjeng Nabi ketika nggadahi keruwetan gesang. Kiyambek kagungan keruwetan mboten, Mbah? Masya Allah. Nah, niki kadosipun dikode enggal mantuk ngoten nggih, Mbah, nggih. Pun bosen kali kula, Mbah? Dereng. Walah nggih, kinten-kinten badhe cekap pukul pinten, Mbah? 2.00 saestu teng mriki dugi tabuh 2.00 nggih, Mbah, nggih. Kados biasa kula tak mantuk riyin ngoten nggih, Mbah. Iki pun dikode kalian ibu-ibu hadroh kadosipun bung ngoten enggal-enggal ngoten. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nerasaken matur kula criyosaken setunggaling sahabat niki matur dumateng Kanjeng Nabi ketika nggadahi keruwetan gesang werni-werni, delalah kagungan usaha kok usahane niki pas dicoba kalih Gusti Allah mboten patos lancar. Enten napa mboten nate ngalami nggih, Mbah, nggih? Nate ngalami kadang kita sedaya ngraosaken perkawis donyane kok radi teng mriki kirang lancar. Mboten namung niku, delalah garwane sahabat niki pas gerah, Mbah, garwane gerah. Kita sedaya nek kok garwane gerah susah napa malah senyum? Susah nggih, Mbah, nggih, senajan nek pas napa niki dangane dipun dokani wonten, Mbah? Wonten ingkang duka-duka kalih garwa nggih wonten? Oh, kathah. Nah, teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, garwane gerah, delalah niku pas maose perang niki dipun riwayataken putrane sahabat niki didadosaken tawanan perang. Nek cara saknikine keculik ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, keculik niki sahabat Auf raosipun banget, raosipun boten kanten-kantenan, akhire matur dumateng Kanjeng Nabi. Matur sowan dhateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, ya Rasulullah. Oh, nggih Bu Nyai, nderekaken nggih, matur sembah nuwun, Bu Nyai. Nggih, kalih kondure Bu Nyai kita sedaya sareng-sareng ya Rasulullah nggih, Pak, monggo. Ya Rasulullah. Ya Habibullah, Ya Rasulullah, Ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Loh, kok empun, Bu? Lanjut napa mboten? Oh, sampun. Oke. Pun makdung ngoten nggih, Bu, nggih. Pun capek nggih, Bu, nggih. Dereng walah nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nggih mangke ndak kedangon nggih, Mbah. Iki nerasaken matur kala wau kula aturaken sahabat Auf niki matur dumateng Kanjeng Nabi, pemature curhat sowan babakan keresahannya, keruwetan gesange ingkang werni-werni dicoba babakan rezekine, babakan donyane, dicoba garwane, dicoba kalih putrane. Maksude mawi putrane dipun dadosaken tawanan perang. Akhire banget lajeng kaliyan Kanjeng Nabi dipun dawuhaken fasbir fal yukthir min qouli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nasihate Kanjeng Nabi tus pundi, dawuhe Kanjeng Nabi tus pundi dumateng para sahabat niki ingkang sowan ingkang kagungan keruwetan, fasbir, sabar, fal yukthir min qouli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sabar kalian ngadah-ngadahaken kalimat hauqalah. Terus pundi Mbah kalimat hauqalah? Illa billahil aliyil azim. Insyaallah nggih Mbah nggih, niki mugi-mugi mboten kewedangu. Estu sahabat niki ngamalaken dawuhe Kanjeng Nabi ingkang isbir fal yukthir min qouli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki ndadosaken keruwetan gesange perlahan memudar. Ngaten nggih Mbah, sing waune teng mriki raosipun ruwet, raosipun werni-werni, cobane werni-werni, dados teng mriki kaudaran barokahe kersa ndedonga, kersa zikir, kersa ngadah-ngadahaken emut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih Mbah nggih, insyaallah teng mriki kula aturaken malih kala wau kula maturaken babagan penyakit manah ingkang waget kita resiki kanthi ngadahaken dzikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi teng mriki monggo kita sedaya ngimbeti raos syukur dumateng Gusti Allah. Wau kan sepindah ingkang ngajeng kawula aturaken dawuhipun Kanjeng Nabi wa afdhalud du'a alhamdulillah. Monggo kiyambek sakniki berusaha ngadah-ngadahaken syukur dumateng Gusti Allah. Keranten Mbah entene gesangi kita sedaya kirang bahagia niki keranten kirang syukur. Salah satunya nggih Mbah nggih, salah satunya keranten kirang syukur dumateng Gusti Allah. Entene duka-duka teng putra putrine, enten napa mboten Mbah sing galak kalih putra putrine? Enten piyantune nggih rawuh niki Bu. Nah niki keranten napa kiyambek kirang syukur dhateng Gusti Allah. Insyaallah Mbah menawi kiyambek kok pandang segala sesuatu kanthi kacamata syukur dadosaken maneh kiyambek ayem bahagia. Allahumma amin. Misal contone kiyambak teng mriki kagungan putra kok delalah pas nopo niki ujian nilaine radi awon, kiyambek kecewa nopo alhamdulillah? Kecewa nggih Mbah nggih. Tapi nek kok kita sedaya waget memandang kanthi kacamata syukur, kiyambek waget teng mriki menggali alhamdulillah tasih waget nderek ujian. Alhamdulillah tasih dipun napa titipi putra putri. Leres napa mboten Mbah? Leres, kathah piyantun-piyantun ingkang keadaannya jauh di bawah kula lan panjenengan sami. Pramila monggo sareng-sareng kita ngatah-ngatahaken syukur dumateng Gusti Allah. Insyaallah ingkang sampun panjenengan preso dawuh teng mriki, nek syukur mesti bakal diimbeti nikmate kalih Gusti Allah. Dawuh terus pundi, Mbah? La in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Dawuhe sampun apal nggih, Mbah, nggih? Prakteke sampun napa dereng? Nah, niki monggo sareng-sareng kita sedaya praktekaken, mugi-mugi dipun paringi kegiatan zahiran wa batinan sehingga waget dadosaken kula lan panjenengan sedaya dados kawula ingkang langkung sae daripada dinten kepengker. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki ningali wekdal sampun sakwentawis siang, sampun zuhuran napa dereng? Dereng. Niki nggih kadose sampun maose 12-an nggih, Mbah, nggih. Ingkang napa niki, nuwun sewu, pun mboten 12-an ding, Mbah, niki pun meh setunggalan nggih, Mbah, nggih. Nah, niki monggo mangke ndak duhure ngantos telat. Saestu tentunipun saking kawula anggen nderekaken ibu-ibu sedaya saking awal dumugi akhir kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun, dohir ugi batos, haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi mboten, saestu kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi benjang waget pinanggih malih nggih, Mbah, nggih. Niki saderenge doa ampun kondur riyin nggih, Mbah. Nggih, nek kresek-kresek madai berkat mboten napa-napa. Ngaten nggih, Mbah, namung ampun kondur rumiyin saderengipun doa. Kadek nyangklong tas kalih berkate di sukaake tas nggih, monggo nggih, Mbah. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu tentunipun kathah sanget kekirangan saha kalepatan saking kawula saking awal dumugi akhir, sepindah malih nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken wonten manfaatipun. Mugi-mugi kita sedaya saestu barokahipun silaturahim, barokahipun derek selapanan dipun dadosaken piyantun ingkang ayem tentrem gesang donya dumugi akhiratipun Gusti Allah. Saestu sedaya sederek-sederek wonten Bandungan, khususipun wonten Banyuwangi, saestu dipun paringi gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma amin. Mugi benjang waget pinanggih malih nggih, Mbah, nggih, kanthi keadaan ingkang sehat, dipun paringi yuswa ingkang panjang ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warohmah, dzurriyah ingkang solih solihah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah kagem sangu sowan Mekah Madinah. Sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya robbal alamin. Mekaten ingkang waget kawula aturaken, saestu kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Kula cekapaken semanten, wal afwu minkum. Tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.